Ayo. Sarepmu nih lho. Ayo gawe. Apa iku iki kok sinden kok gatekke wong ngomong to? Lah nek ngejak omong bareng. Heh, ngono. Le ora sopan le. Ngono. Kaya karo kancane lho. Dalem, Pak. Ngono. Dalem, Pak. Ah, aku ora omongan karo kowe rasa dalem. Ngewohke. Aku ya nyangkrak kok. Lah napa? Ah urung-urung kok takon daleman. Dalem, Pak. Oh, dalem. Oh lah. Wis tuwa rada. Ya men ora kaya kowe iki kaya ora budhek. Ora ya, Cek Nom. Aku budheke banget tok asline. Ya ora. Ya heeh. Piye? Wae wong buktine wis akeh kok. Buktine napa? Nek kancane dokon kumpul ning transit kae kowe juceluk bola-bali ya ning angkringan. Ora tau gelem mara. Nek kula makame. Apa iki? Ah, budhek to. Anjenengan ki omong apa? Aku mau ki nek diceluk kancane dokon transit ning kono ya ora gelem mara. Lah nggih kula maem. Malah ning angkringan. Nggih. Apa iki? Napa ya, Pak? Lah ora krungu ya ora krungu kok napa-napa kon baleni ya semoh aku. Dasare kuwi ora krungu kok. Krungu ya. Ora wae wong nyatane mau, ngono kuwi kok ora krungu. Anjenengan le omong ora. Apa iki apa iki? Ada. Piye? Ambo. Oh, budhe kok ora ngaku. Tepung gelang mungke. Suaranya iki. Ada. Budhek tenan asline. Ayu ning bosok kuwi. Ya ora. Ah iya wong aku nek suarane apik mah Pak Seno. Nek kowe ketok ora cetha. Nek kowe ketok ora cetha ya Pak Seno ayo ngono ya. Wong sarasumam ning ngono. Padha le bosok. Ayo ben wis kupingku bosok gembusmu bosok ngono wae. Ora nyepelekke sing bosok. Ayo. Bosok kaya doyan kok le. Pepet lah. Ajane ya tak wae semen lah terserah. Mbok ben. Cah nekat ya. Tangan ngendi mau karo? Yo tengahnya. Saiba bungahing atiku bunga rasaku. Ayo rasane. Nah. Aku koyo kamu nih terus. Diam, Pak, diam ya. Yen mulai bakal tak. Arep sing dhuwur. Sekon ngisor apa dhuwur? Sekon dhuwur. Ya. Yen mulai bakal tak pondong. Ngono, sekon dhuwur penake cengkoke dikon dhuwur. Ora wae. Tak kunci. Tunggal. Aku iki latah kok
Sing latahi kowe duwe Orisa. Lah kowe iki saremoni lho. Asale dadak digembok barang. Cetha kene arep mlebu kok digembok. Ya ngenteni buka. Suwe bukae. Piye mau? Yen mulai bakal tak Yen mulai bak. Piye ora? ayo mulane ora sida nek cerewet wae barang sae cengkoe kleru ayo Meneng apa mulane ora ganggu wae. Ora Iki rasa sida digongke wae. ya digongke kok ya. Larat gonggonge. Ya ben. Wis gongke. Saka ngisor wae ya. Ya, manut tau. Aku sing ngayal banget aku. Aku senenge saka dhuwur kowe sing ngisor. Lah ora gathuk sing. Yen mulai bakal tak Pondong. yo pondong Ya. Ngubengi. kon dangdute alon wae ya. Hah? Yu Wahyu. Piye? Napa? Nah iki nek asline iki bosok tenan yo. Kok gak kowe do krungu aku muni piye? Ngono ta krungu ta? Lah kula Kono mesti kula lagi omongan le Wahyu lho. Rumah saku kaya omongan ro buta cakil. Ah titik Celah. Iki nek buta cakil semene teneh gapite sepiro? Oh, tak gapiti aja kuwatir. Iya. Dandute ya sak karepe sik ngendang kok ngatur. Oh, aku njaluk kok. Sak saya. Njaluk ya. Tang. Ah, men delok Leo jogeti piye ngono. Iya. Enggak, aku nek banter ora arep joget. Awake gedene semono kok joget banter kok ora tau gelem. Iya. Glombior. Ini sudah tak taleni enggak gombiar-gombiar. Ah, kalau dilepas ya glombior. Kalau di rumah ya enggak tahu lah. Iya. Ngamben iso kebak. Kebak apa? Kebak apa? Ayo kebak mbok ya. Ya. Ngobengi konan sateruse desa mereka aku goleki sing mak tresnani kelinci kunci
Iya. Iya. Ayo sukai jam-jamane. Ya. Wuk. Mangelan lengan yang mandang. Jebol ora ketemu ada mimpiku aja beda aku terus bali nang Semarang linciku wes ana kanjeng kok banter banget ayu kowe seneng ning banter ayo Aku di jam-jam ke mana? Jeng. aku ora ngampale jam-jam Jeng. Ngono ming kari ngobake pundak kok. oke engko njajal nek iso Ha iya, wong ora segede deh. Nah, tenan ki napa ngapa? Wong aku gemer-gemer deh. Lah aku nang kene kon meneng wae tenan-tenan sing nanggap. Aku ki diundang mayang kon ngomong malah ora entuk. Ngomong gemumong wae wong. Mbah. Lajep. Ayo. Kon alon malah saya banter. Ndak seatos. Ayo, sing keset ya kowe kok ya. Ha iki jane nek nggo joget pinak buah lho. Tong tak dang. Kowe iki cukup nyekeli mik karo endik ini ki apik kok. Engko kalau ngentik-entik jenengan ya piye? Engko nek aku kurang banter tak ceblek. Arep neblek piye adoh kok ngono neblek. Mak. Mesti mau sore ndelok streaming iki guyu dhewe ta? Heeh. Dibaleni. Iya. Apa tenan Mbak Tatin? Iya. Ayo arang sinden keras ki ngono kuwi nak. Iya. Wae nek ora aku wis ora ana sing ngungkuli kerase. Iya.